Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Neruske babagan utawa nerangke masalah cinta cinta belajar mencintai Allah, bukan belajar mencintai sesuatu yang fana menika duniawi. Di ngelatih rohani ini belajar mencintai Allah, belajar sejarah-sejarah para wali-wali gini ya kok iso diangkat dadi waline Gusti Allah mergo rohanine niku nggih sudah tumbuh rasa cintane ring Allah. Di antarane niki ngendikane Abu Abdullah Al-Qursi. Menika waqala lan ngendika sapa Abdullah Al-Qursi radhiyallahu anhu ngendikane hakikatul mahabbati utawi hakikate seneng utawa demen iku antahiba iku yen to nguwahno sapa sira nguwahno kulaka ing sekabehane sira liman maring wong ahbab tahu kang demen sapa sira ing man hatta layab kiasa ing ora tetep utawa ora isih ora tetep laka kaduene sira mingka saking sira sean apa suwiji-wiji ngendikane Abdullah bin Qursi. Jadi hakikate seneng ya kuwi nek awakmu sudah berani, sudah melakukan, membuktikan, berani memberikan apa saja yang kamu miliki kepada yang kamu cintai, sehingga kamu itu tidak memiliki apa-apa. Layab kola kasya'an, mengkasya'an. Jadi awakmu ngasih entek ra duwe apa-apa, wani wong nek seneng kuwi. Mulane kadang ngasih berani berkorban nyawa barang kuwi perkara seneng iku wis gedene rasa seneng. Ku cinta mulai angel belajar mencintai. Mergo iku balik ring ati wong kadang njubune ketok seneng tapi jerone yo punya tujuan yo kathah. Tergantung atine dhewe-dhewe diojahi dhewe. Belajar mencintai. Di dalam sholat sendiri kan wonten diung iktita inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu termasuk mencintai asline belajar mencintai. Inna sholati sholatku wa nusuki ibadahku wa mahyaya hidup matiku wa mamati lillahi rabbil alamin, hanya untuk Allah. Setiap sholatku dibaca lah asline, dibaca oleh kita, tapi kadang awak dhewe gak menyelami ke situ. Salat di dalam salat sendiri pun wonten. Awak dhewe iku mboten mencintai, kadang milih yang lain. Waktu salat gak salat, waktu dikon zakat ora zakat, dikon apik mlayu ngulak apa kon mlaku ngulon mlaku ngetan bertentangan dengan syariat Gusti Allah. Iku nuduhno nek awak dhewe iku tidak mencintai. Apa yang kita ucapkan di dalam sholat itu kita ingkari sendiri. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wong belajar sholat, belajar mencintai padha angel. Mulane kadang kula diceritani niku wonten dulur kula piyambak sowan Mbah Dullah Salam niku. Wong niku mboten nate mondok ya cara anu. Cuma seneng sowan-sowan kiai. Di antara Mbah Dullah disuwani dikon di sowan Mbah Dullah dikon marahi salat. Jawabe Mbah Dullah niku kuwi rada aneh cara kula. Jawabane Mbah Dullah durene niku aku dhewe durung iso salat. Durung iso salat isih latihan salat. Di piyambak yang gersowan kiai-kiai ngoten kon marahi salat. Mbah di antara Mbah Dullah niku jawabe ngoten wae. Aku dhewe padha isih latihan salat. Ya mergo berat asline inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin wis. Iku wis tujuane mencintai. Cintai Allah kabeh diwehno Gusti
Allah kabeh disembaran Gusti Allah. Kadang sing awak dhewe perjuangkan kesenangan awak dhewe, ora sesuatu sing berkaitan dengan Allah. Berarti awak dhewe kadang urip ora krana Allah tapi krana nuruti nafsu, krana seneng liyane lan liya-liyane. Belajar mencintai. Wa qala ngendika sapa Yakub As-Susi radhiyallahu anhu, hakikatul mahabbati utawi hakikate seneng iku ayan siang iku yen to lali alam tu sapa kawula khautahu ing bagiane abet minallahi saking Allah taala. Bayan silan lali sapa abet hawa ijo ing pira-pira kebutuhane ing pira-pira ing ngaturake pira-pira hajate abet ilaihi maring Allah. Iku ngendikane Syekh Abu Yakub hakikate seneng yaiku nek ana wong utawa wong atine lali bagiane dhewe. Dadi dene ora mritung aku entuk apa wis ora kelingan, lali lah. Ku ngene untuk ngene iku ora kelingan entuk apa, penting nglakoni medene. Terus lali ngaturno kebutuhane iku lali ring ngatur. Maksudnya njaluk iku lali ngasih. Njaluk ring Allah iku lali. Ngaturane kebutuhane dhekne lho. Dina aku iki butuh ngene iku wis ora tau njaluk. Ring ora tau njaluk perkara lali, sibuk. Ora kok perkara lali mboten. Nyen lali perkara kesibukan ring nglakoni kewajiban ring gone Gusti Allah. Akeh dikire jare wong iki. Sak lali kabehane. Kewajiban-kewajibane dilakoni ngasih lali kebutuhane dhewe. Iku hakikate mahabbah. Jadi apa sing dilakukan dia itu hanya untuk yang dicintai mau. Cara awakmu dadi bojo lah, dadi wong lanang. Pengen mau mencintai bojomu apa mencintai istrimu. Di apa wae sing dijaluk bojomu pamane. Kudu turuti kabeh sampe awakmu lali sing nduk senengi dhewe iku ora nduk turuti. Pamane kowe bojomu pengen klambi wae bojo-bojo. Klambi pira 5 nduk turuti kabeh. Lah awakmu iku lali dhewe ora tuku klambi ngasih ngono. Ora mretung awakmu dhewe. Iku termasuk cinta wis. Hakikatil mahabbah. Ya terapranah Rasulullah pamane wong jenenge wong mencintai. Penting sing disenengi seneng wis bunga. Roh bojo guyu, anak guyu pamane. Seneng wis. Ku hakikatul mahabbah. Dadi dene ora ngitung awake dhewe. Awake dhewe rapati penting. Sepenting orang yang saya cintai itu bisa tersenyum, bisa bahagia, bisa ridho. Awak dhewe jane ngono kuwi karo Gusti Allah. Sing penting Allah iku ridho ning awak dhewe. Mbah Gusti Allah iki awak apa pengen awak dhewe dadi diposisikan mungkin dadi wong kaya umpamane wis dilakoni kayane kok diposisikan dadi wong ora duwe. Oke wae jane. Seneng wae, sing penting Gusti Allah ridho. Intine ngoten. Didadekno apa wae enggak masalah. Ditempatkan di mana saja, diberi bakat apa wae enggak masalah, sing penting Allah ridho. Kuwi belajar mencintai ngono. Sing penting sing disenengi iku seneng. Kembali mau rene salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Abot niku wong sing belajar ya kok sithik. Kula dhewe nggih masih belajar. Kabeh kok belajar, muga-muga diparingi selamat saged napak tilas lah. Raketan gede-gede ngoten. Begitu saja niki ngendikane wakilan ibadil muhibbin karena qad balagha al-masyhud fi badli malihi wa nafsihi ila akhirih dawa niki. Al-Fatihah.